Sadyo Cantoko Punyoy Rok Selabu. Budi kayani menungso tak bisa kumpul markai sekaoso. Budi dayana kita bisa berkamaran kutane pasti nancana kantor manunggalan irlawan kartini bareng setiani wujudake keluarga kang sakinah mawaddah barokah. Ingkang kakung kinarya dadi imam keluarga ingkang putri kinarya dadi makmume loro ning tunggal saling asah asih lawan asuh bungah susah padha dilakoni. Niate keluarga sinarangan ibadah pringarsane Gusti kang karya jagat Gusti Allah. Dipet barokah uripe, barokah bebrayane, barokah tembe wingking. Sigradaya paring sasmita pejurias pinantemake teko ing pandhulambaran bakal dumadi saking sedap limping suruh kang matemu rose tegese temu rasane winasta gundang kasih lawan gundang utuh tinang sulan lawe menang wis menang sapa barange hakikat wujuding bali wis kang sejati senan para sanghyane para ngalim para ulama. Paripurna ya ditempukaken kang kurang asta pringarsane Eyang Pujangga Agung Kanjeng Eyang Darma Sarbat. Pujangga kang wis kondhang kalaka linambaran tirakat 40 dina 40 wengi. Anggenira poso boten dahar boten indra ora mangan ora turu 40 dina lawase. Iya apa ya kuat ta Mbah? Oh iya sing ngrasa. Eling-eling Pujangga kang pas kita lahir kawan batin aja oleh 40 dina 40 wengi setahun. Kuat Pak Sarpat dijipuk matang keluar dina matang keluar. Sawetara kakang kang kurang asta Sigradaya kapendhet saking ayat suci Al-Qur'an. Donga Jawa digawa lumarat darat pasapa. Ya wong Islam ya wong Jawa loro-lorone didadekake siji. Enak rasane loro dadi siji foto. Sigradaya